Kang Mas. Iya, diacai diajeng di sini. Hamo, ayo. Kang Kadulu. Guling ora perlu. Oh, panjak. Panjak pekok. Ayo. Reroncen malak di sentimen udilmu mlonyoh ngono. Ayo malelo katong tong ngene kok 300 rena mengi among dadi impen dilempar yo jajal yo tukang syuting penyanyi. Orang nyandak kabelmu. Iku pinter nyanyi jaman SMA, pinter macopat iku. Bocah iku toh. Balaku bolos bian. Ya mas. Takoni. Walah laya. Piye. Rara toh. Ayo. Ya lempar. Papuntone pantes tigo lei. Sisian mas, mas, kah? Hei, MC matane pitu. Lah kok mau nengkene aku nengkene lah kok boleh rawon lo? Lah iya, mak kok kejeblok lo? Tak boleh no lo. Sedek ren? Sedek maju ya mas. Lu gelem aku sedek maju. Sedek maju tuh. Rodok maju. Kata-katamu. Papuntone pantes tiku. Lei dunung emang manis hengkang mawe uyo. Dokter kok mesem-mesem toh dok? Dokter Aris. Enten apa dok? Dok. Panggami pun melatih rinon cekang mas. Oh, ku cekok singgih guraku cok mas. Iya. Oh larang untuk kukulang. STSI lu mang samu jeben buai. Oh undi pak, awor KKN ki mau. Mau. Nek mbak e masih ku KKN. Undi. Nek ku ora KKN no. Apa? Kakek aneh. Oh delmu no. Undi pak aku. Monggo kang mas. Ya. Melatih rinon cek. Ojo buka celuk. Ayo. Jabang bocah jaluk ane angeli ram. Ayo mas dokter. Sarang banana nyampur sari. Bye.
bahaya anak-anak. Piye, Mas? Lah yo semono kok senggakmu buanter-buanteran. Pripun, Pak? Sekeco. Ngene lho, Mas. Ngene. Iki mau dirasani. Mas, fotoke penyanyi karo MC-ne. Sesuk arep ditanggap ning kene wong sunatan. Tanggapan yo. Pelengku Bu, Pak sing arep nanggap nek MC-ne aja aku cekrong sak juta. Iya nek ku iso. Kok cengklong sak juta lho. Tapi panjul iku ya sedih lho. Sing mau sing meh nanggap sinten Mbak Fitri nggih? Mbak Fitri sing meh nanggap kan Mbak Fitri. Yeah. Pokoke nanggape iki, bocah ya kudu iki, sone iki, sotenge iki, MC-ne iki, penyanyine kudu iki. Yeah, tapi yeah. Panjul sedih. Lah kok iso? Lah kae Lia meteng meh. Lah kok iso? Lah meteng meh kok ora oleh ndek bojo kok. Walah ngono. Tapi tenang, tenang. Wong meteng ana sing lanang ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Tenggor-tenggor. Pokoke sing MC-ne gak aku ceklong sak juta, Bu. Tenang. Ora apa-apa. Iki sing mari apik ibu aku kok. Ora apa-apa. Percaya kowe ku kan STSI ngono lho. Apa? Sekolah apa judule? Iku nek aku. Kono lho ning gone Surakarta. Aku ke Undip ya. Undip ta. Iku lho Universitas Diponegoro to. Iya, KKN mau ya. Mbake KKN nek kowe kan ora KKN. Universitas di Purwodadi. Oh di Purwodadi. Undip ta. Lanjut Mas. Manjel. Jung guyang-guyung nanggap dhewe. Tak salangi kok kene. Ayo toh, dong. Saiki Mas. Gek dong. Iya. Cepat. Iki pas. Yeah.
Hansip sajake kok kudu nayub. Ampun di empet nggih, Pak. Ngersake tayub napa, Mak? Kula paringi cocok niki wau wonten cecolo.